Bismillah kati hampur wadikan dah umapi kenomas kunomas hitam sekaring bawono langgeng. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'du. Kejesayan promo den para bini sepuh sesepuh ingkang hanggung mastuti dhamateng pepeyan ingkang utama ingkang dapi dinding. Perpangemban-pangembating projo satenipun nagari kapinangka pantam miwah pandoming para trakawula dasih kendhan kaswasih. Para kiai, para santri alim sarta ulama rahimakumullah. Ikerten kelawan dalu tansah sumandhing kitab Bayu Ilahi pinangka panutan ing umat kiblat ing panembah. Para kadang mudha, kadang werda tarma sriwan dalah sriwati kasampan para ratri tansah ngrembakaken ing kabudayan Jawi. Sakujuk kami para tamu kakung Sumamono Putri Tradara Ponco Silenggang Habeber Budi Darmo sing wates lambun Sinitara Sono Kajuwanan Karharjan biwah kasantosan mugi tansah kajiwa kasarira kunjuk kula teladika sami para tamu. Kanthi ngerpaken rasminaken Ponco Driya monggo den sampe kudhaken hangkracut budayanipun nang hangga mangestunggal mring Jewang Agung zat ingkang perwingkat kunjung kersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ikatan sabar iki mapinten kanikmatan duwin kasarasan kunjung kula talika sang para tamu. Saengga tikalenggan Kang Bidulio. Kula talika sang para tamu saged pakembal manunggal tetunggalan kanthi kararjan tepi saking nirbaya diri sangsaya. Amin. Allahumma amin. Sholawat wa salam babar pisan mugi tansah kunjung dumateng kita sami Nabi aku Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang satu hutan sah kita tunggu pengasyafatipun utawi pitulunganipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin. Allahumma amin. Saking para tamu para pindelengah kepareng hangaturaken sugeng siyang sugeng rawuh pinaros kesolengan kanthi para tumartikaning kayun seksawaning bedik lawan karasa. Satais kepareng kula hanggambil kamartikan antika samengiripun kelawan pangandikan. Niki sakawet kula pinujer pinangka juru pangkendali woro pranata hati cara weteng kari kalenggan Kang Minulya. Awet sedurung saking sedyaning kayun kidaka saking pertoling manah biwa pidaka saking sedyaning ing kepareng hamba bardaya pangaribawa. Bundi dawuh punden kula ingkang hamengku gati Bapak Huri Purnomo dalah Ibu Sultan SPDI wonten dalam agung dusun Krajan Desa Mbobol Kecamatan Sekar Kadipaten Bojonegoro. Kepareng kanthi lekasing sedya nggih han tepi marang reh darmaning kasepuh amargya suto Habibah Siwi kang kinasih Sang Diahayu Ora-ora Ringga Afifa ingkang kasinedya jinatu kerami kaliyan Joko kang pinilih Sang Bagus Sofyan Sauri putra jalu kinasih saking pepenen bilang breten Bobo Juwari dalah Ibu Kartini saking dalam agung dusun Dawe Desa Mbobol Kecamatan Sekar Kadipaten Bojonegoro. Megatu mapaing kanthi dawuh pingrisang pinanganten kalaksanan kasembatan mungguing adat Widiwidodo. Satais kepareng para tamu kasuwun berkah pangestunipun lumantar dicara paewahan Wit Purwa madya tumekeng wasana samangke. Nuwun nuwun nuwun. Tulus kanthi disekolotan panggih pambengan sakara-kara megaran taman kanthi cara pawiwahan ingkang angka sepisan pambuka. Monggo dun para tamu samudayanipun sambiya kuldharaken maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi wasilah basmalah samangke cara paewahan saged kalampahan panggih pambengan sakara-kara. Amin. Allahumma amin. Kunjung saking pertamu samuderipun saderengipun lepat diagung samudra pangaksambi awit kinantenan kala wau bilih dicara pawiwahan parikedaipun lumantar jadwal tabus dosa namung pangapunten awit wonten ralat hati cara mriku paripaksa dipun panggihaken tabus tunggal mekaten awit pamrayogi saking keluarga besar dalah sedaya para tamu samuderipun ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula ingkang pinangka juru pangendali wara pranata adicara kepareng ngaturaken menggah lumadining adicara paewan salajengipun kepareng mijeling risang pinangantian putri saking madyaning tepas wangi mancing madyaning pawiwahan agung
kunjo ibu juru pais pangkrakiting bisono lupantar sanggaryas softa bareng sekar Bojonegoro ingkang kasarian dipun kulageng Ibu Tarsi ingkang kepareng haparatitisaken kunjo kepareng hamugati Bapak Huri Purnomo dalah Ibu Sultan kepareng tumuju madyaning dalem agung tepas wangi kaburih hanganti kenyopuri ya sang sekare kedaton manjing madyaning Purajagung sawetawis sabecak tindaira katon sekar hanging wung tejanyo rara sing rasang nahen kunging datan kapadaning sih kasang saya hing turit darutatin hang ranui rantak-rantak soroting bang pratangga pati kang tumumpu ing ngarca padha sunar kang hamanter hanyada lanang miyos tinangkil punika ta sekaring kedaton aning wewengkon Krajan Desa Mbobol Kecamatan Sekar Kadipaten Bojonegoro sang warara ayu gatop ayune sesigar jagat bebasan sak pucuking rikma nganti jemplaning suku babar pisan ora ana gedhek cacate wanita galau lat susula hanuraga kaduk wingit pasemon ing besengut wimbo patut yen nesu saya tambah ayu walela nyata wanodya kang kuru aking pindhaning hapsari ya widodari aning kayewanganing Suraya teka kaya mangkono pratekung yen ingkang tinuju kursi gading damar kencana binalibit mutiara terengganing Prabasaya kang sarawa sarawi sekar adi wanca warnika ngas gandanyo angambar angebeki jroning taman sari nat kelaning samono paraga jangkep Gomas Talang Pati Manggala Yuda kepareng apagut tinggal hangaturaken ubarampining parigan kayu klebu Dewa Daru Jaya Daru nyang gebuk swasa tapa slipan parijata kencana unjukan tirta toya seta miwah dahar kembul bujana Ndrawina katur kunjuk kepareng kahamegugati teka kaya mangkono wecanane pangudas marani indriya sinuwun kula ingkang kepareng marak sowan sinuwun bawi kula ngaturaken sumengkeming pangabekten kula sayogi konjing sandhaping pepada paduka sinuwun ya sang ayu gene-gene yo ger banget panarimaku yo ger inggih kang sinuwun kula ngaturaken daharan menika mugi tinampi kanthi sono aris dalah pinangka ubarampining pahargyan yo banget panarimaku yo ger tak tampa kanthi lila legawaning manah inggih sinuwun sanget anggen kula nampi mundi dawuh jenengan yo marang iki tampanana wujuding wahyu jodoh kalpatarusa kembaran ya winastan buka jenar sekar mayang pralambanging wahyu jodoh antaraning jaluk lawan pawestri atur pawelingsun yo ngger kula wonten dawuh sinuwun duga-duga digawa ngati-ngati hayuwa kongsi keri yo ngger kula para swan sinuwun yo suba manggala bagus gini-gini ngger caketa marang panjenenganing sun inggih sinuwun kepareng estuaken padha kula ngaturaken sembahing pangabekti kula saya pitunjuk sinuwun iya tak tampa pangabektiku tampanana ya ngger pangestuku tumuli tampanana inggih kepareng kabundi kathah kalenggawana kaling gombor damawa ana rahating kayuwanan
ya aturno marang bendaramu ya sabab bakal nemai marang dauping bendaramu sakarone ya nggir inggih sinun kepareng wadal Paswan ya tak balang puja mantra muga bisa lebda ing karya Arab dulus kantini sekolotan manggih pambengan sakara-kara nuwun sewu kepareng mereka benggah hati coro kalaju dauping risang pinangantian daupi wado pujang gandeng pawiwahan atur pamrayogi kunju Romo Kyai Maskin Abdul Aziz eka kepareng pratitisaken daup bebilih panjenenganipun sampun kepareng rawuh nuwun sewu Romo Kyai Maskin Abdul Aziz bebilih panjenenganipun sampun kepareng rawuh kepareng mangke pratisaken dauping risang pinangantian sabiyantu dening Ibu Juru Pais lumantar Sanggarya Softa bareng Sekar Bojonegoro panjenenganipun Ibu Tarsi Umiyat ungeling solawat as orokol kepareng Panem Bromo kadang-kadang paguyuban rebana modern pondok pesantren Salafiyah solawat ingkang kepareng hangaturaken Salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika asyraqal badru alaina monggo nun kepareng risang pinanganten kakung manjing kepareng kelampayati coro daup panggih risang pinanganten kawis tingalon-lonan tindak iro risang pinangantian kakung Yusang Rojo sajuga ratu sadalu eka kepareng kabiwadon daup munggu ing adat Widi Widono eka kepareng hangasta pundang gantal lawan gonda kasih kabalangaken marang risang pinangantian putri pinangka pralambang duk nalika rumuhun Kanjeng Nabi Adam kelawan Ibu Siti Hawa pralambangé sedya dauping risang pinangantian kaleksanan kasembatan winastan desa Mawacara negara Mawatata sunasaring para winasis ngandharake marang tibaning siji pesthi loro jodho telu wahyu papat derajat pangkat lima tibaning kamulyan manungsa datanana kang hakawruhi budidayaning manungsa tanpa wihabedah marang kuthaning pasti risang pinangantian sarimbit kadhaupaken
Kambing sedya catur netra tempuing pandulu jurusan ingkang samya handeng. Ibu juru paes pribadi kang pinangka pujang gandeng pawiwahan mintosi giwang panen. Kambing sedya antarane risang pinanganten sarimbit. Mulya kepareng kaparatosaken ibu juru paes pribadi. Pangging kambing sedya risang pinanganten kekalih winastan judo tali mangsa pralambanging jodi antara jaluk lawan kawistri. Mulya kepareng risang pinanganten putri ucumaken punang asta kekalih ngaturaken sembah kalbu sembah pangabekten kunjungan para kang garawa kanthi hamasuh padha kekalih pinangka tandha yekti bekti kang garawa jimating pangayoman winastan garawa sing garaning nyawa sawiji sak lumaing bumi sak kureping langit bakal prasetya sabaya pati sabaya bukti wit donya tumekeng delahan. Kawis tinggal paripurna genyo hamaso padha garwa tumuli kepareng kakanthi jajar sumanding cecaketan bebasan adoh sun awe cerak saya sun raketake linali lali datan bisa lali. Tulya kepareng Rama miwahi baper pekipateng gandeng putra kekalih. Kapareng ibu juru paes kang minta sing juwang manung zat ingkang murwing zat kunjung kersa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala miga sembodo kang kajong kolestari kang kaesti jumbo kang den kayuh kiripun lam-lami bebrayan kakanthi sindur binayang tinali lawi wenang mulya katuntun marang darmaning bebrayan agung dening Rama miwahi ibu katuntun tumuju wonten dalem agung. Saking para tamu kasuwun lenggah malih ngaturaken gunging panuwun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Katur kuwi panuwun para tamu samudyanipun berkah pangestu. Hati coro dapi waddo risa pinanganten tripasya kalaksanan kesempatan mugi ngadat witi widono lumantar berkah pangestunipun para tamu samudyanipun mugi hantayani lumebar rata risa pinanganten sarimpi anggenipun hangklam lami bebrayan agung tumuju wonten ing dalem mageng hangklam payati coro tanem jero kalenggahaken jinajar pinangka raja sajugaya ratu sadalu ndaya paripurna anggenipun hanetepi hati coro tanem jero sawetawis putra kekalih kakinindit manten kakanthi tumuju madyaning singkang sana mulya kalperwaken ngatsa para tamu para rawuh sambudayanipun kepareng sawetawis boyong saking dalem agung kakanthi tumuju wontening madyaning singkang sana mulya. Saking para tamu para pinrenggah samudyanipun kula katinangka juru pangendali wara pranata hati cara istri panahang aturaken kuwi panuwun ingkang tanpa pepindhan awit kunjuk saking para tamu samudyanipun tasih kepar lenggah jencem kanthi permanem luwati ing hati cara paewahan wonten dalem agung Bapak Huri Purnomo dalah Ibu Sulta SPDI wonten dalem agung Kerajaan Bobol Kecamatan Sekar Kadipaten Bojo Negoro sampun kalaksanan kasempatan
Kula sawetawis kepareng menika sinartanan Rama Ibu pisan saking wewengkon Dawi Desa Mbubul Kecamatan Sekar Kadipaten Bojonegoro. Kepareng riwusnya sawetawis kadheraken tending risang pinanganten sarimpit lega cacar sumanding aning madyaning palenggahan agung kursi gading dampar kencana binalipit mutiara berkapangeston foto sawetawis paraga jangkep Domas Talang Pati Manggoluyuda monggo ndun bagi kapercaken lumantar Softa TV Production mereka kasepuhan dening kadang kula sepuh Raka Mas Hendri mereka sedaya jangkep kumplitan lumantar Softa Wedding Organizer yo kasepuhan dening kadang kula sepuh Raka Mas Hendri akhiripun paras wanyawi jing abiyantara ngerswantika sami para tamu para pinilenggah kula kepareng pinangka juru pangendali wara Pranata Hadicara satawis kepareng hangaturaken menggalem dening adicara salajengipun kasikik sawetawis wonten ing waosan Gemah Wayulahi waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Titik kalenggahan mereka awetan kasjanggiripun matur priyangga nyuwun ngampil pangapunten salah setunggal Mbak Yu Santriwati saking Pondok Pesantren Salafiyah Sholawat monggo nun ingkang kepareng pratisaken waosan Gemah Wahyu Ilahi waosan ayat suci Al-Qur'an nggih nuwun sewu ngampil salah setunggal Mbak Santriwati monggo saking mriku kemawon mboten napa-napa cekap lenggah kemawon hangaturaken waosan Gemah Wahyu Ilahi waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an para tamu samudanipun kasuwun sumene sawetawis anggenipun kelawan pangandikan saha kanthi nganglungaken jangga ngelingaken karana monggo nun kunjuk Mbak Yu Santriwati saking Pondok Pesantren A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم إنك أنت العزيز الحكيم صدق الله العظيم والسلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.